Sing penting lho. Terus ini sekali guys. Nah. Kali ini kita akan berangkat lagi, tapi berbeda ya. Wayai. Nah, ini lewat jalur Darat. sawah guys. Jalur tikus. Loh, kena digarap kok. Sawahan. Bener rungsep kok pengenane. Iso ya rata ya. So ya. Mesin. Jangan diragukan mesin. Proses kan manual mesin. Pengenane rungsep ya. Mulai teko ngencepnone wis nggih mesin. Iki ngecepnane nggih mesin. Mesin. Tandur kok. Iya mesin. Masa mesin? Mesin. Ya lumayan ya. Mesinnya cilik, disorong, wis ngencep-ngencep none. Dulu kok 2 jam ngari. Lah kok disorong. Berarti semi manual. Heeh. Eh? Jadi aku disorong mancep-mancep dhewe, langsung limo. Jret. Ngono. Oh, region Kretek. Mulai 16. Region. Nah, Mulai 16. cepet. Es Nah, terus piye? karena saingane. Nyai ngene iku terus piye ya? Angel iku disaingi. Ora iso, angel. Mulai 16. Belum. Iya lah aku mikir ya nyel BAT iku. Region Nah, iku mulai 16. cepet. Mau ora. Lewu. Harmoni aja. Harmoni rolas. Rolas ya. Rolas sewu harmoni. Bener rolas sewu ya. Rolas sewu harmoni. Aku ndak terus sih. Yo, Lah iku tambah 10.000 sini bulan. lewu cepet. Iye. Wong yang golek sing murah. Oh iyalah. Oh, mana kuli-kuli bangunan ngono. Layak ruri orang kaya region. Kuli bangunan ya sepenting rokokan kok. Enak, gak ngurus, sepenting rokokan.
Sing pancet bertahan larang yo. Jarum. Marlboro. Marlboro iku luar yo kayu. 50.000 ya. Sik, telepon Mas Ali. Apa carry ngono wae. Walah. Mas Ali sing pabrik wae. Eh? Sing pabrik. Tawa. Kali. Lah sepedanya ana agak mang. Ono isu-isu mesti metu. Yo, NMAX jeneng omah kok. Hah? NMAX jeneng omah. Ya sing abang ya. Ya, Bu. Masuk. Nah, iku masuk. Kali ini tak syuting iku. Enak. Kerja. Ger. Sembarai campur suara sepeda motor itu. Eh? Sembarai campur suara sepeda motor. Lo gak keredam dah? Masa kena? Hah? Masa kena suara sepeda motor ya? Iya. Gak keredam berarti? Enggak. Ini iki sing keredam suara angin nih. Iku pun sing mlebu ya. Nek sepeda motor sing mlebu. Ya sepeda motor sing lewat ber. Ayo, cek kena. Cek. Oh. Lah yo keredam cuma gak nemen. Nah, Weng ngono cek krungu jan. ade ngobrol ngene iki ya krungu suarane Krungu. dhewe. Jelas. Tetep krungu. Ya, Cuma suara sepeda motornya katut. katut ya ono. Suara sepeda motor sing ade tumpake iki gak ero, gak Gak krungu. krungu iki. Gak. Gak. Halus kok suarane. Ya wingi lapo duruk pasir ngene, ujung-ujunge dibuaki pasire kepet. Mbok dhuwit. Kepet. Iki lho duruk pasir pinggire. Ya. Mana pasir di gua di pangseng maneh. Ses. Lah iku pasir sakmono kae piro iku? Jaban metu duite. Anggarane medun.
kali ini ya wayahe ndandani. Kali sing kuno mang wis rampal Wayahe. Oh, pare yang maaf ya. Jalur ngas kuning ini kan, gak hijau ya. Oh. Ngantuk. Hah? Ngantuk. Ngantuk mari mangan ya. Nah, aku udah mari mangan bang ya. Mari mangan ya, ora ngantuk. Mari mangan ngantuk normal loh. Soalnya apa sih? War. Kok iso warung kok hubungannya karo moto? Ya hubungan ya ono kabel. Nah, Mobil Chevrolet. apa ya? Chevrolet. Mobil Chevrolet lawas ini. Nah, tapi ya keren. Itu mobilnya orang Amerika. Amerika, Nah, Eropa, Eropaan itu aja. Nah, Eropa. Saya rata-rata mobil Chevrolet yang lawas sih. Mobil lawas ya. Amune terus dia nyale bi. Awas berat. Piye nyale bi? Itu nyalip sih. Akeh Itu nyalip. akeh kok. Ana sepeda motor. Cowok. Ah. Anjur. Kau wedep ambune ger. Enggak anu ya. Ger. Kerjaanku biyen. Wah, iso tahan sampe aku. Telek aja rambut-rambut kok. Nyiprat ngono dobol. Ning Kalimantan ya akeh ngono. Wah kepol, makanya upin-ipin senengannya ayam goreng. Heeh. Jadi Kalimantan, jadi Malaysia deh. Ayam goreng. Wah kepol kandang nang Kalimantan ini. Sebagai industri kok yang ini iki. Wes ya. Ekspor. Di PT iku wis. Ekspor nang Malaysia bareng. Kayak maksudnya iku dhewe ngendok mana netes iku gawe dibeleh. Dia digedeno gawe dipateni. Sapi ya ngono sih. Sapi. Cilik digedeno itu mak larang sapi. Kanggo, maksudnya hewannya kanggo no. Hewan sing mek gak kanggo iku apa? Tengu. Tengu. Gara-gara tok. Yo, bel.
senengane nang kontol. Elit. Tapi aku gak tau teman tengok aku saiki. Tanggo iku nggone nang ngene sing rusuh-rusuh kadang bete ngono iku. Ajis gak tau sapa ngono iku dadi gak tau urut tanggo kan. Ben nang baku sopore aku cokot tanggo. Dobel mesti nggon-ngonane nang ndok. Wake. Nang ndok senengane. Dobel. Oh, watel. Uyang. Kau no sepeda kok. Ngos.